Kaden Raden Aryo Tumenggung Lebdo Wigono Abah Haji Muhammad Sakirun. Kon ngalih. Ganggu pandangan. Ben ketok sing larang karo sing 750-an ngono. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah barokah Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Sehat ya, sekeras ya, ayu marine, tentrem rumah tanggane, lancar rezekine, selamat dunya ngakhire. Sing urung nyambut gawe padha nyambut gawe. Sing urung rapi tidak duwe. Sing duduk bae. Sing utang lunas utange. Sing banter berarti utang. Ana leser nggo wadah uyah. Wong sak mbake kabeh barokah. Kembang pari, wohe tandur, maspri lan bupri panjang umur. Mangan duren rasane enak, muga-muga manten ndang duwe anak. Maspur kok maspri. Buah anggur dicampur cengkeh, maspur bubur rezekine akeh. Ana leser nggo wadah bayem. Masyarakat badhe rayem tentram. Ana leser enek ya kuwi kok. Kudung ceper rupane ireng, rondo mbadher ireng-ireng. Rambute kula nuwun. Niku sinten? Kula sinten? Alhamdulillah. Sluman-slumun. Kok mau apalne nggo apa? Sluman-slumun. Wala-wala. Becik ketitik. Jer basuki. Tombo teka. Alhamdulillah. Salatullah salamullah ala toha. Salatullah ala yasin habibillah tawasana wabil hati
wa kulli mujahidin lillah bi alifat ria Allah ana kembang-kembange mlati sholawat kunjuk kanjeng sing sholawat ayemno panjang umur purah sholatullah sholatullah ana kembang-kembang nur rina wengi aja lali desa Mbader laksaya mak wargane sehat kabeh panjang sholatullah Allahumma sholli ala Muhammad. Seluman-selumun. Wala-wala. Kowe ya ngerti kowe apa no mudeng. Lah kok mau apalne? Jarene bae. Jarene dek bengi wis tak aturke pas bubaan. Mbah Sunan Kalijaga, Sunan Bonang, Sunan Derajat, para kiai sepuh biyen kuwi nek ngaji, nek mulang neng jamaahe urung iso makro tajwid kaya saiki pondok pesantren sak ngono kae. Biyen renek. Ning yakin nek jere Muhammad yakin nek selawat kuwi mesti selamat donya selamat ngakhirat entuk urung iso assalamualaikum dadine kula nuwun kuwi rak tata krama ta budi pekerti ta sopan santun ta nek mlebu omahe wong kudu kula nek ra kula nuwun diarani masuk mula rung iso assalamualaikum dadine kula nuwun donga iso urung iso la haula wala quwata dadine wala-wala urung iso bismillah dadine wong mati dijalukne afunan jalukne ampunan sarene sing nang pawon ki urung iso apal makro tajwid biyen urung iso harmoni afunan wa'fungana hirhamna ya arhamna rohimin wa'fungana raiso dadine apem mula nek wong mati diselameti apem bayi lahir iki aja mok eko Mas apa ki monitore banterno bayi lahir karepe ndonga Allahumma firli wali walidaya ora iso muni wali walidaya wong pawon gawe masuk nek wong mati gawene nek bayi lahir gawene iwel lho ngono ki ngampek sakprene kok ra ilang
Mergone apa? Wong biyen patuh karo mboke karo pake. Masuk. Patuh karo bapa biyunge. Yakin nek wong mati jalukne ampunan, nek bayi lahir jalukne kekuatan. Nek wong mati apem, nek bayi lahir iwel. Iwalita cara iso dadine iwel-iwel. Sesuk wong wedok-wedok mbader gantinen mesti geger. Wong bayek slametono apem. Bayi lahir. Wong bayek slametono apem, bayi lahir slametono. Dadi geger. Bayi lahir slameti apem. Wong mati slameti iwel. Geger wae geger. Makane insyaallah bareng Pak Lurah Pur bader goceki budaya, goceki tradisi, manut para kiai, manut para pinisepuh, bader saya barokah rezekine, maju pembangunane. Allahumma. Ya ini wis ngobrol karo aku. Sok tahun ngarep ludruk apa orek-orek. Gelem apa ora? Wih. Sok tahun ngarep orek-orek Madiun lakone berdirinya Masjid Demak jeng Sunan Kalijaga. Masuk ora? Gelem? Bersih desa kene awan ya tetep tayupan po gambyong ning bengine orek-orek toprakan lakone Branda Lukajaya Kanjeng Sunan Kalijaga. Masuk ora? Setuju? Urunan. Mangsamu. Wah ora tau babuk ini. Urunan. Dibantu Pak Pur nggih napa nggih? Dibantu Bulis nggih ta? Rakyate saya barokah alhamdulillah. Kowe ditanggapne ngene iki seneng. Aku ya suweneng nang Bader. Daerah Dolopo suweneng. Sing delok akeh, sing guyu yo akeh, sing nanggap barang-barang. Sapa muni larang tewapuk lambemu. Ini jak nyanyi no yo mudeng kowe. Pelok. Aja nganggo gamelan bareng. Yo kanca neng kisik. Ba Angliak numpak dina Minggu. Alon banyu ora karo ngilangake adik jebul witing kalopo prayogane ini tumandang nyambut gawe musik. Ayo kanca neng kisik kepiri
Ki bapa anu. Iki mau praulayan. Nek sing luwasno ya apal, tinggalane para wali lho. Gak sekarang aku mus. Lir. Kang ijo tak sengguh cahangan penekno lunyu-lunyu oh dodotira kumitir damana kanggo seba mangkosur mupung Padang mupung Jember ya gajah-gajah meripat katik nganggo buntut cilik tansah kopat kapit mong lakumu megal tepuk tangan anak-anak aku kaya ngulang TK bintang kecil apik iki timbang cacah kayak mau so. Wis nek ngene iki mesti apik lagune cacah iki. Tenan. Bintang kecil. Ya apa? Amat banyak menghias aku ingin jauh tinggi ke tempat lihat kebunku ada dan ada yang merah setiap hari ku siram semua mawar tepuk tangan anak-anak ngene iki nek glebot tanggap mesti siap kok siap simer nek tanggap balonku rupa-rupa ijo kuning merah muda dan biru amalatos ben awet umure. Tak jak nembang ngene iki ben awet umure. Nggih napa nggih? Sing cilik ya apal, sing tuwek ya ngeling-eling sing lawas. Cah nom aja ora hormat karo sing luwih tuwa, sing tuwa ngemong sing cah nom, akhire rumah tanggane ayem tentrem. Alhamdulillah. Putrane soleh solehah. Alhamdulillah. Sing lawas ya mudeng kowe. Mlaku panas-panas. Panas-panas mlaku. Aja nganggo gong sih. Nyongo. Mlaku panas-panas. Ngerti panas kok mlaku. Mlaku panas-panas sih. Slendromu lho, slendro iki biasa. Gak sanggup gamelan. Panas-panas. Serandale. Drama aneh, cah cilik-cilik apal.
Surabaya ngungsi Madiun janji rukun. Tepuk tangan untuk Kabupaten Madiun.